Sampai detik ini kecuali hari raya tidak pernah libur. Senaoso kula wekdal umroh, kula tilar 2 kali rutinan malam Selasa kalih malam Jumat kala wingi, alhamdulillah nggih mboten libur. Mbuh kuwi sing hadir jamaahe pirang ewu, pirang puluh ewu atau bahkan ratusan saja. Kita menolak untuk libur. Bahkan sampai ndek wingi kula tingali, kula sempet nyuwun tulung teng Pak Wabub, Pak Jibeki. Malam Selasa jenengan longgar napa mboten? Longgar Gus, insyaallah niki pas mboten tugas, pas mboten wonten kegiatan luar kota. Jenengan teng pondok nggih. Lah kula mengke matur napa Gus? Monggo. Matur. Dilalah Pak Wabub niku pancen nggih wong jenenge wakil bupati ya mesti cerdas. Nyulik Cak Percil. Lah. Sampai heboh. Kula niku perjalanan ningali Cak Percil pidato niku kula dugi Bandara Jeddah badhe meluncur teng Jakarta. Guyu-guyu kula. Heeh. Keto Pak ngono. Iki sing iso ngoten niku nggih Pak Jibeki tok. Sing wani ngonokne Pak Jibeki ya Cak Percil tok. Dadi luar biasa. Sing paling kula marem masyaallah. Malam Selasa nggih ngoten niku teng ST. Mboten serius-serius nemen. Pancen memang malam Selasa niku kula setel santai. Mulakno kadang nek malam Selasa ya enek nyanyine, kadang nggih enten artis dugi, kadang nggih enten dagelan. Wis ngoten niku, keranten kula sadar. Jamaah ST niku ning omah wis bodho mumet. Mikir angsuran. Mikir bojone ra mulih-mulih. Mikir bayar SPP-ne anake. Nah. Kadang mikir apa sing ora wayahe dipikir. Kadang mumet karepe dhewe. Kadang wilayahe Gusti Allah dileboni menungso. Ya mesti mumet karepe dhewe. Urung wayahe sugih wis ngangen-ngangen sugih. Urung wayahe duwe mobil wis ngangen-ngangen mobil. Urung wayahe rabi wis ngangen-ngangen bojo. Wis apa-apa diangen-angen. Pancen penake ning donya iki nggih ngoten niku. Pengen apa-apa karek bayangne. Akhire efeke ya mumet karepe dhewe ngono kuwi. Tapi masyaallah malam Selasa dihibur kali Cak Percil. Niku Pak Cak Percil lenggah teng kursi kula niku aja dibuli. Niku Pak Wabub niku sampun izin. Gus napa bareng lenggah teng kursine jenengan. Mboten napa-napa, khusus Cak Percil mawon. Nek sampai Margono lingguh teng mriku kula penggal ning Sengon kono. Heeh. Badhe kok lingguh ning kene tak lemah ning dampar kene. Heeh. Slowentik ndoke. Tapi napa kok kula parengi jamaah niku gen bahagia, gen seneng, alhamdulillah yang guyu-guyu. Nek malam Selasa wis ngoten niku, ngajine kadang nggih ukur-ukur, mengke kathah guyone, kathah hiburane wis ngoten niku. Nek malam Selasa, malam Jumat nggih ngeten niki mujahadan, maos maulid, paham ra paham, iso ra iso, mirengne, nyemak langkung sae, mengikuti alhamdulillah. Nah niku. Ini sebagai riyadhah dari Sabilu Tobah niku tirakatane nggih malam Jumat niki. Alhamdulillah sak mangkin malam Selasa malam Jumat kaya ora enek bedane. Sing rawuh padha-padha puluhan ewu. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niku pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya hajat kesaenanipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Roti mulai harga berapa saja ada. Ket mulai sing murah sampai sing larang. Paling murah piro Gus? 500 repes cuwilik nyuwil tok. Nyuwil bareng iki dijaluk neh. 500 repes. 1000 rada akeh. Alhamdulillah. Kon promosi ae dhewe karo Pak Haji Beki. Aku ndelok promosine Pak Haji Beki mromosekne kopi Josis lho. Kok ya iso. Jerene enek uang piye jerene? Kopi Josis ndik ngono. Nek uang arep mati jarene Pak Haji Beki.
Enek wonge arep mati, Cil. Mari iki ngombe kopi josis ngadeg neh sehat, Cil. Pak Jebeki iki piye iki ya. Terus ade josis sing sementara niku jerene Percil kaya adah kerupuk. Pak Kaji nesu. Lah kok malah tukaran iki. Tapi asline nggih ngoten niku, mboten krana ning panggung tok ngeten iki mboten. Pak Cak Percil nek cetuk Pak Jebeki nggih udur-uduran ning ngono kuwi. Niku biasa ngoten niku. Udur-uduran. Pak Jebeki niku nate kali Cak Percil niku digantung wayah kampanye niku lho. Kampanye arep nyalon wabub ya lho. Digantung iso mumbul ngoten lho, Bu. Nggih keren ngono. Digantung. Mari kuwi selakangane Pak Haji sakit. Walah Cil golek swara kangelane koyo ngene. Ki Pak Haji ora tau diwarai karo Cak Percil. Engko naskahe pire ngene ora diwarai. Aku engko muni apa? Halah ya wis manut aku Haji. Dihapusi. Lah Pak Haji yo genti ngerjai Cak Percil. Nate Bu, kula niku diundang ngaji adike Pak Haji Beki Mas Agus kali Mbak Risa teng Magetan. Nah, mantun niku Cak Percil niku pengen panggih. Dan dilalah wingi Mas Agus rada lor ngoten niku enten kuburan. Nah, Cak Percil niku njaluk Sherlock. Omahe adikmu ndi to, Ji? Tak kirimi Sherlock, dikirimi Sherlock ke kuburan. Cak Percil teko kuburan. Teko kuburan. Ji, mu iso-misok. Ndi omahe adikmu? Ya kuwi tak kirimi Sherlock. Gundule lha iki kuburan iki. Guyu-guyu. Ngene wis marem. Engko Cak Percil genti ngerjai neh, Pak Kaji diunggah ning panggung ora dikeki naskah. Ya wis ngoten niku. Wis lucu ngoten niku. Lucu wis pokoke nggih hiburan gitu. Alhamdulillah. Jadi urip iki ora tegang-tegang nemen. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah istiqomah rutinan pembacaan Maulid Simtud Durar setiap malam Jumat di Pondok Pesantren Mambaul Hikam Karanggayam. Semoga seluruh jamaah ditakdir oleh Allah sehat panjang umur, rezekine lancar, pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan wingi kula di WR Margono, Gus. Niki kula teng toko sampah, toko ada sampah. Lah arep nyapa no? Niki badhe numbasne kotak-kotak sampah teng Sorsengon. Wah ning atiku muarem, alhamdulillah. Cah-cah iki ora usah tak kongkon kok wis beneh. Kersane mengke nganu Gus. Napa resik nganune Sorsengon iku kersane resik, alhamdulillah ora usah dikongkon wis tandang. Kula kan marem to. Berarti cah-cah wis pinter, berarti wis nganggep ST iki omahe tenan. Pun akhire bar kuwi dudoi di video. Nek niki regane sementen. Nek niki regane sementen Gus. Niki nek no nggih sirin niki mawon, keranten niki larang. Tapi jane nek pomo niki nggih jis. Gedhi nggih apik awet. Aku kan yo ora penak to dikabari ngoten niku. Langsung tak transfer 4 juta. No nyoh tukokno sing paling apik kuwi awet tapi ditulisi wong kadang jamaah ST iki ngalap barokah yo nggawa barang aku yo ngono. Heeh, jerene ngalap barokah engko barang ST digawa. Wong riyaya ndingi bunyai iki entek rodong 100 kok. Barang diselidiki tibano digawa jamaah, barang ditakoni jerene ngalap barokah. Weh carane ngono, keramik iki dodol kabeh. Wes akhire tulisino tak transfer 4 juta. Kula kaya urunan baten kula, urunan. Lah mikir kula paruan karo Margono kan ngono. Wes gang pirang menit ngirimi totalan, Bu. Gus, alhamdulillah pun ready. Cowepet wis ditulisi kabeh, tulisi kabeh tempat sampah. Totalane nek 6 juta 300 apa piye. Lah tak kira berarti kurang 2 juta punjul titik to. Tak kira iki ditambahi garasi es teh Margono. Tibakno Margono iki lekas pinter politik, Bu. Kula paringi kabar nih. Akhirnya aku omong karo Jibor. Iki aku tas entuk info karo Margono. Kaji Suwari enek ya Ji ya. Karo Kaji Mustofa didelok jajal. Iki enek strategi apa Margono aku yo. Tak kira iki aku 4 juta apa enek kurange ditutup Margono ngono ya to.
Ternyata margono ya pinter. Loh, 6 juta berarti kurang nono. Mboten Gus, sampun jenengan pun kathah. Niki wau kula pun rembukan kalih Mbok Reza arta hadroh mawon, kas mawon. Oh. Dadi ya ora duwite margono. Baten kuwi ya lekas cerdas cah iki ya. Niki pun jagongan kalih Mbok Reza niki arta kas mawon. Oh iya ya pinter ya ngono. Heeh. Dadi nek kurangi 100 200 ngono dhek paling ngatasi 2 juta dhek paling mikir. Bah iki tak turuti PT ku guling paling ngono. Iki lho, ji aku wis omong karo kasiswa iki lho, margone wis lekas pinter iki lho aku ya ngono. Beh iki aku ya. Tapi ora apa-apa damel ST kok nggih. Nah, hadroh ya jenengan dongakne rezekine lancar. Ayo hadroh niku enten kasih, Bu. Engko kadang yo nggih jariah musala, sedekah anak yatim. Engko yo dingge nyodakoi margono dhewe. Karo cah-cah liya-liyane kuwi. Heeh. Dadi ngoten niku, nyandungane cacah niku sehat kabeh. Wis cerita-cerita ngoten niku wis menghibur. Alhamdulillah. 7 dina rasane kaya sawi nggih. Alhamdulillah. Niku terbukti bahwasanya rutinan iki masyaallah estu-estu nggawa manfaat ning awake dhewe. Iso nenangne awake dhewe, ngayemne awake dhewe, mbungahne awake dhewe. Nggih mugi-mugi sabilu taubah entah itu rutinan malam Selasa malam Jumat ini sampai ila yaumil kiamah.